Ire koto sang Katut Kaca kinan mapakarga suta Tekapira Kresna muji sakti nira Om Dimas Antasena nggone awake dhewe sawetara mapan ana ing jabaning pagelaran nunggu timbuling para pepundhen Pandhawa nggone padha semedi nganti jumangklungen nanging durung padha timbul. Ya Yai, kok para pepundhen nganti suwe nggone padha semedi Yai. Kakang Gatot lan Kakang Antarja nalika semana aku sing nampa dawuh saka Bapa Werkudara yen to pepundhen Pandhawa iki nggone padha semedi ning sanggar pamujan iki sejatine padha duwe gegayuhan kepengin nyuwargake Kanjeng Hyang Prabu Pandhu lan Eyang Dewi Madrim. Yo, nanging kok nganti suwe banget ora tumuli jugar semedine. Wah. Hayo mbok sabar, mbok menawa mung durung wae padha antuk pituduh saka dewa. Pokoke sing sabar lan awake dhewe ning kene iki sing baku jaga utawa ngreksa kawilujengane para kadang Pandhawa Kang. Kakyat risang kapirangu rirangkul kirempet kempet dosan rentaning bawana Om Yai piye Kang kok ketoke bumine geter bumine obah wah nek iki woi dian elok nek iki apa ya iki kok kaya ana lindhu to biasane nek ning jero bumi sok ora krasa ya Dimas. Wah lah nek iki wah gek iki pirang eser mo gek. Wah ana apa iki? Nginteni nang kene wae Kang. Yo. Harjoko blai blis lanat padha jek-jekan. Ayo kowe kabeh anak-anak Pandhawa padha sumingkira jagat Dewa Brara. Dimas Antasena mulane kok para pepundhen Pandhawa ora tumuli timbul genah disikara karo buta iki. Buta gedhe kowe murang tata mati dening aku kowe. Apa dikira aku ora ngerti? Kowe kuwi Gatut Kaca anake Werkudara. Ayo aja mung kowe Antarja Antasena maju kabeh nggugu karepe dhewe. Buta culna Dimas Gatut Kaca Kang. Sabar aja maju sik. Nek maju ora wurung ya mung mirang. Wis aku wae. Ayo. Culna dhisik kuwi Kakang Gatot. Apa dikira aku ora ngerti kowe kira ya wah sami aji kok dadi buta bareng. Wah. Kang Gatot, Kang Antarja kowe do lungguh ngisor. Do lungguh ngisor sik. Mengko kowe ndak malah kualat lho karo buta iki. Ya Dimas, Gusik. Wis. Kok iso muni kualat karo buta kuwi? Wah, lah aku ki wis kenal sih. Aku wis kenal karo buta iki, elok tenan. Pakde.
Kok dadak dadi buta barang ki ngopo sih kowe iki? Oh, adalah Antasena iki. Pancen Antasena ora iso diapusi. Yo, mulane aku dadi buta merga pepundhenmu. Bapakmu, makmu cilik Arjuna lan kembar tiga munggah ning kayangan. Oh, arep dicemplungke kawah Candra di muka mula. Tunggune negara Ngamarta aku tak munggah kayangan. Dewa-dewa ora gelem nguwali adi-adiku. Wah, kekulung rima-rima. Lho Kang, wis preso to nek buta kae mau Siwa Sami Aji? Ya Dimas. Neng kok iso dadi buta gedene semono ya? Kowe pinangka pralambang yen kesabarane menungsa kuwi ana watese. Walaupun to ki wonge sabar. Neng yen kecenthok iso nesu ngono kae. Piye? Iso dadi buta gedhe. Iso gedhe kaya ngono kae. Aku ya iya, aku ki ya iso gedhe. Neng ana wektune dhewe-dhewe. Nek sok-sok gedhe ya kuwi ngertangi turu ngono kae. Apane Dimas wis ora usah dibahas kuwi apik. Banjur iki kepiye Dimas? Wis saiki ngene, iki para pepundhen Pandhawa padha munggah ning kayangan sing bako awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta. Aja nganti ana ingkang bakal mbebudak banyu bening ya prayoga mangkono ngreksa karejaning negara Dimas. Ya Kang. Kahang rosro sumbar keterlindu bumi kunjing kualudo kuntur ketuk lae Jaramaya bungang tanpa upama denit
dina iki apa sing dadi aturku ditampa dening pukulan jagat Kirinata. Ya kuwi nggone nganggep yen para Pandhawa dianggep luput kang banjur para Pandhawa bakal dicemplung ing Kawacandra di muka. Inggih. Lajeng kula jumadung dawuh Ibu Bedari. Jaramaya. Dina iki para Pandhawa wis ditimbali munggah ning Kahyangan Suralaya. Sing sejatine mung bakal dipidana, bakal dicemplung ing Kawacandra di muka. Lah mestine iki negara Ngamarta banjur suwung mlojok nganti anak-anak Pandhawa padha nututi munggah ning Kahyangan. Gagironen godanen yen perlu negara Ngamarta padha rusaken. Lan kowe kabeh tak keparangake mangsa para turun-turune Pandhawa. Inggih ngestuhaken dawuh Ibu Bedari. Lajeng bidal kula wenjang punapa. Ora kitang colok lintang sampung obor budal dina iki uga. Inggih. Nyuwun pangestu la dalah wadyabala baju barat kabeh wae klo. Budal ning Ngamarta do golek pangan iki mengko. Wah, inggih, mangan, madang so iki madang.
Hei, ayo, do mangkat kabeh, mangkat. Buta-buta kuwi kan do mangkat, ora weng modang-madang kowe. Ayo, mangkat. Wah. As. Rohut. Ayo ke dong angkat. Woi. Ah. As. Oh. Out. Woi. Ah. Oh. Out. As. Oh. Wah. Waduh. Oh. Wah. Oh. As. Waduh. As. Makan nyameh. Ah. Wah, nyanyi uli. Nyanyi nyanyi mana? Ah. Ah. Loh. Nyobali mana iki? Jangan jumpo, hoi. Hoi. Loh. Mà nhập mày nên gì? Nhút nha, men. Wah, yo guys, sih, weh. Cứ dài ra gì? Yo cảnh makan kafe apa ya yo? Aku ya pengen kopi. Nhút nha. Wah, bosnya. Pokoke kabeh sing ana tak tokke. Ora munggah ora kowe? Wis entek.
Juang kahang terus resumbar Katar-watar lindu bumi kunjing Gua ludo kuntur ketuk kalah lagi wae mlebu ning negara Ngamarta teko iki ana ingkang methukke aku apa kowe weruh karo aku nek ora weruh dudu Antasena jenenge arep kowe iki cat katon cat ilang mergo kowe prajurit ning bangsamu lelembut ning aku weruh kowe iki wadyabala dandang mangure to wah wis ngerti tenan yo jenengku enak Dali Seta kowe sapa aku Antasena ayo kowe gelem sumingkir ora mergo aku wis ngerti kowe dikongkon Benari Durga kon giri godha karo putra Pandhawa ya to wah iki ya wis ngerti parat lah ngerti wae ayo kowe gelem bali apa ora saiki gelem bali ora gelem bali aja takon dosa bali-bali piye bali nek kelakon ngokop gedhe turasing Pandhawa mula manut tak tugel gulung tak kokop getihmu lah kok gampang kok le gampang malah kowe sing tangguh gatheng sirahmu maju tak pecah sirahmu lah mbok iya kene pecahan nek iso mecah sirahe Antasena mati rana sing tok jaluk keparat Sabaton waduh mati aku Sabaton waduh siap mati aku waduh astaga lo waduh aslo Ejian waduh Kang terus ke Kang wah yo mati
Waduh, mati aku. Waduh, merucut. Wah. Waduh. Sian. Tumbak mati Jomikat ayo join dong Gawa Gada. Bara. Ura. Ura. Sawa Antareja. Adu Gada, ayo. Bara. Waduh. Wah. Walah nyantol. Sapa iki Gatotkaca? Sawa? Jaramaya aku. Kowe gelem sumingkir saka negara Ngastina ora? Wah, aku ora gelem sumingkir yen durung nyesep getihmu ayo. Tiban tanganku ora pecah siramu aja diundang Gatotkaca. Wah, kekulung rimah-rimah kowe. What?
Ut. Ut. Wah. Ah. Oh. Wah. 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 Waduh. Waduh. Bro. Wah. Wah. Ah. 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 Oh. Otar. Ah. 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 Ut. Wah. Ayo. Ut. Wah. Ut. Wah, betul. Ut. Wah. Bos. Ut. Wah. Ut. Waduh. Waduh. Ut. Waduh. Ut. Wah. Waduh. Wah. Wah. Oh, ladalah. Pancelan anak Pandora iso digawe enrek. Wah, ya sawetara tak underi dhisik kowe.
leng-leng ramyaning kang griya Riwang Condro katawengan sumuh ing tias kaduritan limut kabyatane rujik rom-rom indri yoma nawo kakung ing hyang wi seso ajo laju sang ayu palungguhan ulun Kakang Narada kados pundi menika kaki Puntadewa kok mboten nderek sowan Prekencang Waruda yang Pak Puang kali codhe sapa sing gawe Nuwun sewu Adi Guru mugi datosna kaweningane Adi Guru nalika semanten kula wonten ing sanggar Palanggatan Nagari Ngamarta pancen pinanggih Pandhawa gangsal ingkang nedheng Talak Brata. Husana sareng kula matedhaken dawuh timbalanipun Adi Pramesti menika Werkudara tumuli matur yen to sawanipun Pandhawa dipun wakili kadangipun sekawan. Inggih menika pun Werkudara Janaka lan kembar. Pramila ingkang raka nyuwun pangapunten dene kula mboten saged nyuwanaken pun Puntadewa Adi Guru. Kakang Narada dados mboten marakipun Puntadewa menika sebab pinambengan Bratasena. Inggih lakar mekaten. Nggih lakar mekaten Adi Guru. Prawigitipun dangu. Nanging nuwun sewu kula aturi ngatos-atos lho Di. Krana mbok menawi mangke Werkudara sampun gadhah wangsulan ingkang ngawrat lan Werkudara mboten saged dipun ninggahi. Sampun kuatos ulun menika ratuning para dewa. Nggih, nggih. Wah, kula menika namung ngemotaken. Krana kula nyipati piyambak beliau Werkudara menika pancen titis saestu niku. Ilahing astuna masidam wayah ulun Werkudara. Wah. Guru kakekku kepiye? Ana dawuh mapa? Ing antarane wong papat iki sapa sing dadi guru wicara? Aku. Wah, kabeh perkara mengko aku sing wangsulan. Yen wangsulanmu mengko nganggo dasar ingkang maton lan tak anggap bener, kita wong papat bakal luar saka Pandhawa, kita kena bali menyang Ngamarta. Nanging kosok baline yen wangsulanmu mengko ulun anggap luput, aja takon dosa. Kita bocah papat kudu nampa pidana minangka wakiling Puntadewa ingkang pancen luput lan kudu nampa paukuman. Piye Sena? Engko dhisik. Aku tak takon karo guru kakekku. Mapane tembung bener lan luput iku kepiye? Dununge piye? Sena, apa darurane jeneng kita dadak takon mapane bener lan luput ya? Margo sing tak anggap bener durung karuan bener tumrap kaki guru. Semono uga sing tak anggap luput durung karuan luput kanggone kaki guru.
Mulane babakan bener lan luput iki mengko kudu tak genahke dhisik wates-watese. Wah, sebab apa iso wae sing bener tok luputke, sing luput tok benerke. Apa meneh yen isi ati mumpung lambaran gedeng keburu sengit. Wah, kabeh wangsulan mengko mesti mung sarwa luput, ya ora. Lah to. Wah, skakmat. Nah sing adili malah diadili iki mengko. Kakang Narada kula aturi kendel. Nggih. Werkudara, bener iku ana telung perangan, benere dhewe, benere wong akeh lan bener sejati. Lan ing kene ulun nganggo bener sejati kepiye? Wangsulan ulun iki apa kita wis bisa nampa? Wah, nek pancen kandhamu kuwi lahir batin tenan, muga-muga iki mengko iso jumpulan gathuk tenan. Saiki wangsul ana pandangan ulun, Sena. Kakangmu Punta kae kaluputan jalaranku mawani nganggo jeneng Puntadewa. Saiki gage jarwakna apa werdine tembung Puntadewa iku? Wah, Punta kuwi tegese linuwih utawa luhur, dewa kuwi tegese jiwa. Mula mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa mengko werdi ratu ingkang kasinungan jiwa ingkang linuwih, ratu ingkang luhur bebudene. Wah, merga kuwi buktine ya wis ana. Buktine apa? Mbarep kakangku kae padha-padha ratu, nanging mung Punta ingkang duwe ambek sabar drana lila ing bondo lega ing pati. Wah, ngendi ana ratu sing kesabarane ngungkuli kaya mbarep kakangku. Ngendi ana ratu sing nyawane dijaluk diulungke ya mung Punta kakangku. Mula ora mokal yen panjenengane jejuluk Prabu Puntadewa, nyatane ya luhur tenan ambeke. Guru kakekku, sakarepmu nggonmu ngarani wangsulan kuwi kita anggap bener apa luput, monggo. Wah, Werkudara etan tenan wangsulane. Ning kok ya sarwa pener ya, ngantos atos lho, Di. Nggih Kakang, nanging wangsulane Werkudara lepat Lah iya to. Mesti kuwi lah iki mengko meng kayangan diambruke, diwalik. Wah, bahaya. Bener diluputke genah golek masalah iki. Lah wong wangsulane nganggo dasar bebener ya tetep diluputke. Werkudara, piye? Wangsulanku kuwi kepiye? Tok anggap bener apa luput? Wangsulanmu kuwi luput. Wah, dasare apa? Kok kaki guru ngluputke karo wangsulanku? Ya luput merga kakangmu wani nganggo jeneng Puntadewa kuwi ulun anggep wani nyahak, wani nglangkahi panguwasaning Jawata, bakal ngungkuli lan ngendhih kawibawaning dewa. Yo sakarepmu. Sakarepmu nggonmu mertekke. Nanging saka pangrasaku lan saka kapitayanku, Punta kakangku ora duwe niat nyahak marang panguwasamu. Wah, malah saka pangrasaku Pandhawa kaya mengkono mau mung budal saka ati meri serik lan gething. Banjur ingkang kaping 2 Werkudara, Puntadewa luput merga wani nganggo gelung keling. Mongko ingkang wenang nganggo gelung keling iku mono mung para dewa lan para brahmana. Monggo Puntadewa mung drajating satriya nanging wani nganggo gelung keling iku ulun anggap luput. Gusik aku tak takon. Titikane brahmana kuwi apa? Apa jubahe? Apa surbane? Apa udenge? Apa tasbihe? Titikane kabrahmanan mono dudu jubah lan udeng nanging pambegan lan wewatekane. Pambegan sing kepiye? Sing iso kanggo nitik kabrahmanan. Janji ana wong pinter mangreh marang prodaning hawa nepsune dewi ya menungsa mau wenang sinebut brahmana. Wong sing iso mangreh pepinginaning dewi wujude apa?
wujud hambek suci sartane sabar lila legawa tur ta hambek berbudi bawa leksana. Yen to watak suci hambek sabar ngono mau tumrap barep punta kakangku apa ya isih kurang. Pun 2-0 lho iki, Dik. Walah hati-hati tenan iki. Tur meneh Punta kakangku kae nganggo jeneng Punta Dawa lan nganggo gelung keling kae dudu karepe mbarep kakangku. Nanging sing meneh ya Pandu bapakku sing dandani nganggo gelung keling kae malah dewa ya kuwi Bathara Darma. Nanging ngono ngapa mbarep kakangku isih mbok luputke? Kena ngapa dudu Bathara Darma sing tok salahke? Ah ya ora mungkin rombongane dhewe kok. Wah, ngruputke rombongane dhewe ora mungkin. Kejaba saka kuwi mbarep kakangku nganggo jeneng Punta lan nganggo gelung keling kuwi mau wis mlaku pirang-pirang taun. Nanging kena ngapa nggonmu ngluputke kok lagi saiki? Yen ngono iki mung tak anggep dadak nglayani jujul lan usuli. Genah ana wong jahil karo Pandhawa. Ora trima perkara jeneng lan gelung banjur gugat. Wong jahil mau tok turuti banjur Pandhawa tok luputke. Wah, banjur Pandhawa tok ancem arep tok hukum sing abot. Ya ora. Pun, wah ngaku mawon Di Guru. Ngaku mawon, sapa sing usul ngene iki mau? Wah, gage ngaku sapa sing jahile aku sakadang. Wah, nek kaki guru gelem aku malah ora apa-apa. Jalaran kuwi malah bakal gampangke marang kabeh. Apa kang dadi penjangkane Werkudara sakadang? Kita derbi panjangka apa Werkudara kuwi dudu perkaramu. Aku duwe panjangka apa kuwi perkaraku gage. Wah, blakakno. Bloko wae sapa sing jahili Pandhawa. Aku mung bakal ngaturke matur nuwun marang wong kang jahili aku. Jalaran yen aku wis ngerti sing jahili aku sekadang kuwi malah bakal cerak katekan sing dadi sedyane Werkudara. Kados pundi Kakang Narada? Pun. Ah, pun diplakake mawon Adi Guru. Adi Guru lek ngluputke Punta Dawa niku merga kena pengaruh si wanita penggoda. Ngaten mawon. Werkudara persajan wae sejatine pancen ana kang boya sarujuk lamun kakangmu nganggo jeneng Punta Dawa lan nganggo gelung keling banjur gugat marang jeneng ulun dening kang darbe atur kaya mau kuwi ya kuwi Betari Durga. Werkudara kakyatrisang kapirangu anggul rempet kempet dosang retnaning bawono wah ora lidok jare wong adaplok. Aku wis bedhek kawit mau. Ah iya kandhane kok. Ah Adi Guru niku mbuh. Nek wis muni ketekan Durga iki jan mbuh kok apa-apa mesti digugu. Wah luwe-luwe nek muni Durga sowan jan wis nganggo klambi ketat. Terus nganggo apa rok sak dhuwur dengkul. Wah, lah jan wis. Langsung Adi Guru ala berkencang tenan. Wah, gading wis cetha perkarane. Kanggo njaga wibawamu lan supaya lega atine Betari Durga gage. Ora sah sesuk-sesuk aku sak sedulur enggal patrapana paukuman sing abot. Saiki hukuman wong ilahing. Ya Werkudara, ulun mung nuruti penjalukmu. Ya ing dina iki kita bocah papat ulun tetepke nandhang kaluputan. Dene ku mawani nglangkahi pewenange ulun. Banjur ulun patrapi pidana sing abot mung wae sena. Tibane pidana iki ulun balekake marang jeneng kita, ulun paringi kamardikan. Milya kita bocah papat njaluk dihukum cara piye gage milya Werkudara? Wah. Yen pancen aku kon milih, aku njaluk dicemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Wah, lah caitan iki. Wah, etan-etan tenan anggepmu iki apa?
Wah, Kawah Candra di muka ki nggon apa? Kuwi nggon panas. Nggon pokoke iki nggon panggone para yitma-yitma kuwi. Kaya bangsane sing ngedram ngono kuwi barang kuwi. Wah, nah wis kuwi. Nanging kuwi ngundhuh wae ing pakarti nalika isih urip ana ing Yanaloka. Monggo panase pitung panas Madyapada. Lah kok kowe malah njaluk dicemplungke iki kepiye? Dan apa piye kowe iki? Walah wis. Mbok wis dadi awu kowe mengko Werkudara Ben tak lakonane. Wah, wis dadi awu mbok ben. Dadi watu mbok ben. Tak lakonane. Werkudara, yen ngono gage kita bocah papat enggal manjing ana ing Kawah Candra Dimuka. Tumuli nyemplunga dhewe. Wah, yo. Jlamprong kembar aja dile. Ayo tak gendong nyemplung Kawah Candra Dimuka karo aku. Pripun Adi Guru? Kok Adi Guru malah namung gugu karsaning Wiyangga. Wah, wis sampun Kakang. Niku pancen penjaluke Werkudara. Nggih. Nanging Werkudara kadang mboten lepat, malah Adi Guru menika ingkang kula anggep mboten adil. Adi Guru ingkang gugu kersaning Wiyangga. Namung ujab hardaning kanepsa nanging eling lho, Di. Eling. Ala mboten badhe tumama ing becik lan sakabehing tumindak temtu wonten undu-unduane kula ingkang suwan pukulun kula ingkang suwan. Suwan sajak sumengka iki Bathara Indra tanpa tinimbalan ana wigati apa Indra inggih Rama Pukulun ngaturi uning bilih kayangan geger para apsara apsari sami lumajar sami bingung krana wonten pengamuk ing buta ingkang ageng selawan-lawan sedaya wangunanipun rusak temah bibras langkah larak tenan to. Ora kencang. Larak tenan to, ora kencang, preken. Nampi kemawon kula rerasan nek sakabeh tumindak ala niku mesti kemawon wonten undu-unduane. Lah niki kayangan ketekan buta ngamuk wah perkenceng. Ora ta ya pripun nek ngaten niki. Sampun Kakang Narada Surawati dawuh marang kabeh prajurit Durandara supaya mbalekake lan ngendhake buta iku inggih ngesuaken dawuh nyuwun pamit sinuwun pamit Pukulun.
Ayo, di dewa, dokon metu kabeh. Waduh. Wah, iki apa ambruk e? Ayo, di dewa. Buta putih munggah kayangan waning rusak wangunan. Kita sapa? Wah, iki dewa kok ora ngerti karo aku. Ora was kita dewa anyar iki. Kena aku ki dewa amral ngene iki kok. Nganti gawe horeg skori sira matangkep. Ku arep ngopo? Wah, aku goleki Pandhawa papat. Ayo Dewerku Dara Janaka kembar. Tok dhelike nendim ora minggat kelakon mati dening aku. Walah kegulung mbok dadimu e Dara Brahma. Ayo antem meneh. Ayo. Oh. Wah, lata. Wah. Ana buta gedene semene ora duwe tata krama. Buta kok dadak aku tata krama. Ayo. Kowe Bathara Guru. Iya pancen ulun Bathara Guru, kita sapa?